Besok, rong berubah pikiran, isih kakak karo pendirianmu iki. Rapleh melu jago kuwe. Kowe gek ngopo lep lep? Wis tak omongi bola-bali to. Aku tetep pilih jagoku. Kowe rasah to ngracun-racuni aku kon melu jagomu iki tidak bisa wis. Lah, dhewe lho wis suwe kekancan. Mosok ya arep musuhan. Loh. 6 ditambah 6 sama dengan 12. Apa kowe ngerti 6? Aku randuwe dead blast. Iki ora masalah musuh, kanca atau apa. Walaupun dhewe iki wis kekancan, kecilik, ya tapi kan aku tetep to duwe pilihan dhewe. Ngopo kowe kok ngakon-ngakon aku meksa-meksa aku melu karo jagomu? Alah, enggak bisa. Iki nek cangkem ra tau mangan bangku sekolah ngene iki, nek ngomong ge sak kecandake. Loh, lah kowe malah nyangkem-nyangkem ke aku, kowe njak gelut opo piye? Lho, kok emosi? Apa cah gede-gede kae kok tok gelut ki? Santai ae, wis pokoke melu jagoku penak, santai. Lah ngomongmu ra penak lho, Bro. Kok iso nyangkem-nyangkem ke aku? Heh? Karmu piye? Dasar otak dangkal ra berpendidikan yo ngono kuwi. Wah, bahaya iki. Iki genah positif yo, jagoku sing menang. Ora mungkin, jagoku lho prestasine akeh. Alah, cetok ketok moto. Prestasi apane? Lho, iki lagi wae muncul berita, jagomu terbukti gor kokean kuar-kuar tok. Ora ening buktine blas. Oke, fix. Awake dhewe pedot kancan. Oke. Stop. Mbok aja kaya ngono ta, Mas, Mas. Beda pilihane oleh, tapi aja jotos-jotosan. Apa meneh nanti pedhot kekancan. Terus aja mudah percaya berita hoak, rasa saling hujat. Pemilu kuwi kudu damai, digawe guyu ngono lho, guys. Sesekin. Ya. Nyakui, es batunya tambah kayak gini. Nah, gitu. Hati boleh panas, tapi kepala harus tetap dingin. Iya, adem ya, Kim. Ya, Mas, no titi. Eso, halo. Eh, saya, Kim. Tapi kita tetap raisoh damai ini. Ini masalahnya aku sebacok loro hati. Masalahnya ini apa? Wis menyangkut harga diri lelaki. Aku bacok loro hati. Yo, aku ya terima. Tetap butuh dilanjut ini. Oke, kalau itu maumu, gua jabanin. Oke, tepung angas ya. Oke, siapa takut? Oke. Antani ngalas. Oke. Ya iki soale impone kapusate pemilu harus damai. Piye ya carane? Ini enggak bisa aku biarkan. Kudu tak pisah wong loro kae. Jadi terus-terus ke. Masa ya arep gelut tenan toh, Mas? Mas, eman-eman. Aja nganti pedhot kekancan. Aduh piye iki.
senang-senang dulu. Ayo, oper, oper, oke. Okay. Umpan lambung, umpan lambung. Kiri, kanan, umpan silang, umpan silang, dan gol! Gol! 2-1, 2-1, 2-1. Gendah jagoku sing menang. Jago apa iki ya? Aku mau, aku mau jane iki. Padha kok kaya kowe gor kokan kuar-kuar tok. Oh alah, tak kira jago presiden. Berarti kepalaku sing harus dingin. Subscribe, like, bunyikan lonceng. Terima kasih.